Nanti. Enak Jakarta, melok. Ayo. Mumpung Sabtu. Ayo. Tae ada Jakarta iki. Numpak apa? Tunggu kan Jakarta men. Lapo? Lah ya lah Jakarta. Ora ono tujuane di Jakarta. Jakarta Jakarta lah apa Jakarta awake dhewe ya. Lah iya. Terus lapo nek kono niku? Lah iya lah apa. Iso ngamen barang iso kantean dhuwit nang bayan diceluk bayan ado. Lah iya. Lah nanti penai Sabtu-Sabtu iki apa iki? Sabtu wis. Kan acara kan apa-apa. Lah terus apa wae Dik? Kampung iki. Kampung sepi ya? Sepi wong kabeh ono sing rekreasi, ono sing jalan-jalan. Wis apa mek ngene tok. Ono sing cukup rapot kene kono pengangguran ta. Awake lapo terus iki, gak lapo-lapo iki. Embo, Nang dino lho men. acara ya apa iki? Golek acara apa wis ya? Mangan sih ae, mangan sih. Nah, iki wis mulai wis. Mulai wis. Ndek dhuwit ta? Duwe. Mangan apa ya nek ngene iki ya? Lah iya. Segompok ae, ndendekan segompok. Kayak kira-kira awake ndek dhuwit ya? Duwe. Lah ya iku ujung-ujunge utang. Ujung-ujunge utang. Golek segompok paling wong loro paling tek 7,5 paling wong loro. 7,5 pindho piro? 15. Kok sak ngombene paling selawi. Kok rokok barang grebes lakon biasane grebes kono nang warung. Ora ampet-ampete awakmu. Sing wingi kurung dibayar saiki kate ronong warung maneh. Aja utange ngono biasa utang. Kebiasaan ngono kono. Awakmu kok sing biasa utang kono. Awakmu sing utang kok kebiasaan kono. Wes.